wong iku aja kopros-kopros. Cak Mun aja tidak lho kok ketularan. Kuwi. Lapor kok guyu. Ora. Bare gawean tukang las kono lho, cek diklentek tompele. Nek bakri kene. Ikut. Ikut. Wek. Nanti goleki nang ndi maneh mbok Marlena iki, Jam. Ya bukan don aku sampe katuken ngene goleki. Iku awake dhewe tuah mubeng-mubeng kampung mbok Marlena wis mulai. Mulia lek bik mari mulai paling. Wis mulai golekane wong tuwek iki. Lek dukun lek kare ngono nyene Kang Medon. Topo paling. Biasa yo didik cling ngono ta. Golongane prewangan wong ngono iku. Bik mar sapa sing gak bik mar. Wis kok angel remen. Jare iku awak mari jenang mang iso ngasuh, ngene iki golek mbok Marlena. Pancene nandi wong iku nae. Cek. Ngono iku bingung Kang Medon diweslap lek kene ah. Lah ketek digawe HP, wong HP aku gak duwe. Kang, lha lapor iki nek kene wong penggawean akeh. Mari jenang aku masih ngene. Jenang saudekan kon langsung minggat ngono jam. Penggaweane wis mari kabeh Dik di omah. Lah iki ditugas maneh aku nang mesti dikon golek mbok Marlena. Lah wong Mbok Marlena wis mulai lho. Lah goleki sapa iki nang kene? Loh, mosok wis mulai, Dik? Wah, mamulo ah. Bikin akur kok iki. Bikin apaan sih? Kayak gini kok. Oh, Kata turu. turu apane? Anglis. Yo sik ta. Wong ngene ndi saiki, Dik? Lah iku wis tata-tata ndek omahe genggene nyunat. Cak Gimun iki lho wis gawon rono. Ya apa Marlena ngono ora kabar-kabar lek mulai. Kayak ri. Kau ngene yo. Gau apane sik? Padahal wong wis tuwek ngono ribut ae. Iku lho Cak Gimun anun. Wis aku tak golek lengo. Sejeng aku batuk iki. Apa ae sejam? Batuk iki lapangan aku. Delok entek Kang Don, batuk Kang Don. Asyombo minta sing isor rek. Jam. Iki ngono bojone wong iki ya adikku. Kang, Wes tak jam. Wah iki. Wis ae nang gimono, waduh kono lho. Wis ae, Den. Si dole opoan kon iku, Nduk? Ya iki mbok tuku-tuku iwak laut iki, sampe jajan-jajan iki dari pangan wong-wong mari iki. Lah terus iwak sapine kapan jare? Ya tak kongon ngeterno ta mbok mari iki. Lah lek sampe geno iwake lha opo diolang kok. Lah berkat-berkate tekan dikai iwak ta. Ancene ngowos lek yudiku. Ancene sing diatur barang sempitan tok iku apa? Lah iya, Nduk. Marlena iku lho ya apa? Kok geno ijab kabule sampai saiki? Lah iya mbok, aku ya mikir iku. Lah kok iso mbok Marlena nandi ae iku lho. Lah wong mari iki ya wis jame, wis jatuh tempo. Lah iya, Nduk. Ya apa Marlena iki kok ora duwe tanggung jawab blas. Mangkakno sing sanggup nyunat iki ya Marlena. Terus lek Marlena gak teko-teko iki kok ya apa sapa sing nyunat si Dawurung lek kliru iki. Yo mari iki lek mbok Marlena ancene gak teko ya sunato dhewe wis mbok. Ya ora kere. Aku nang gete ora wani dadi kok nyunat kon niku. Lah lek sampe kliwat nang manjinge jam iku lho ya apa? Aduh ya wis dinteni ta wis dilungkas mari iki lah teko aku lek nemen-nemen gak tekone ya go nang rumah sakit ae. Aduh ya wis gak mungkin gelem mbok, Gimun. Oh ya wis mbok kok aku mau lek dikon nyunat aku ora wani gete. Aku iku wedi mbok, lek sampe kliwat jam sing ditentokno iku. Lah kok tambah gak tedas ladinge. Lah lek masalah iku ya cek diatur Marlena, Nduk. Kok aja melok-melok ngatur iku sing ngerti iku Marlena. Bro, ya wis mbok.
Apa jare mbok Marlena? Tapi sajane aku wegah lek tambah molor-molor ngene iki. Wis babas kok apa jare wis. Iki mari iki sing jajan-jajane ambek kene arek nek mburi tandang gawe kono Mang Mbok. Tak tilikane sik. Tak kene arek tandang gawe ning mburi nek ngono. Ojo kabeh tapi ngono. Ya. Lah iki wae. Saya Kang Don, tak tinggal nyompor dulu. Kan ono sih. Aku ayu mentu boboli. Riko iki ayu entu tengah musim buan Riko iki. Gak tau jamu tuh Riko. Aduh Rek. Gambar kan lapo mungkru-mungkru ning buriku iku. Jenenge wong kepingin Riko iki. Pengin apa? Enggak. Lah karo kon iku lapo sih jam muda kaya ngono. Ron, kapien ta wong tompele sak awak ngono kok. Tis, masih gini lah ganteng dari kaki. Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang itu sing ganteng ya Jamat iki ta. Jamat Mitakul. Bareng kon mangu tak kon ngeterno Cak Gimun ambek Kang Peri. Lah kok iso tambah muda kaya ngene lho. Ya cek, ita lawang aku katene nyombor sapi sih an. Ya seakan talek Mitakul mbek Mujahidin iki kok gurung tak combor. Saken, kamu tuh susune ku arek iki. Ini takul mbek Mujahidin sapa sih jam? Ya sapiku ikut ta Mitakul mbek Mujahidin jenenge. Apa mitakul? Apa sih? Jenengku kuwi Acamat Mitakul Jamat. Kan ono nyanyiane Ali. Mitakul Jana. La ilaha illallah. Kakak, wah iku jelas-jelas nilokno ayammu. Ayammu jenenge Mitakul sih. Ya jauh. Aja nilak-nilak ayahku ben jamat. Iya le, mulai mang dilokno mitakul tok arek iki. Kandakno wis mari kita nang ayammu. Tak ada nanti mitakul. Ojo main sama si arek takon iki hul. Sikat gini kan ku. Kale. Kandakno wis ka tompel iki, cek gak tuman. Ya bajeng. Iya wis kondo ayammu mari Udah, kita wedo gini. Kita kayak gini kan ku. Aduh tak kon nang ae. Iki wisan. Ngombor lagi. Kenane miskel gede lah, Mbok. Berat. Kok repot susu ae. Pokoke teko nang takmi. Yo mari ngene. Iku tau wong iki. Sik ta lah, Mbak. Sabar, Mbak. Isi, Mbak. Kocok ke susu ta lah, Mbak. Mimi, Mbak. Mari ngene tak omongane wong iki, Mbak, yo, Mbak. Lah Riko iku genahe ngomong ambek sapa sih, Mbok? Kok ndememang dhewe? Yo anu ndo, iki lho omonge Gimun niki lho. Among-among apa sih Riko iku, Mbok? Mbok. Ono-ono ae iku lho. Mbak. Anu nduk ke ayo nang omahe nduk tak critani nduk. Ayo wis. Aduh, mau wis Mbok, selak kesuwen. Wong Gimun ya Riko dhewe sing nentokno jame. Kok sing leren kate cerita. Aduh, lek masalah iku apa jare aku ke. Sing penting kon ayo melok aku wis cek slamet nduk. Ayo melok sik dulu. Selamat ya apa sih Riko iku, Mbok? Mbok ojo meden-medeni ae ta lah. Aku tak usule kene ae. Kok koyo isis kabeh ngene lah kare Mbok, sing benar Riko. Wis tak landuk, lek dikandani wong tuwek iku mbok sing nurut. Ayo tak cek slamet nduk.
Kon kepengin slamet ta enggak? Mari kenai ono apa sih, Mbok? Kok aku kok geri kabeh kok disitili kok Mbok lho. Mbok, lagi Mbok. Anjene njaluk digembolo geni anjene bayi. Bismillahirrahmanirrahim. Gembolo geni. Oke, Mbok. Duh, apa lho, Mbok? Wis kanok nduk. Ayo melok aku wis kon. Awakku langsung kayak loro kabeh, Mbok. Ya mesti ae lang dikandani sakno cukup to. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lengser sengingene ana kene aku nunggu kowe. Wis penggawean wis mari kabeh kali nggodhok iwak tok, Mbok. Tapi mbok kapan tekane iwak iki? Ini iki jenang-jenang abang wis mari koran wis masak korai kabeh. Wong kok iwake teko minum gaweni ta kok becik. Ada ni mangi ngono. Donan opo sih omah iki? Iso siak-siak kayak gini awakku. Ya Allah. Apa ya? Mi cucu. Nenek. Mi cucu. Kok malah kayak gini sih? Hawane mesti iki. Kali mang aku sedina dhewe ya ora. Duh, malah ono pone yo. Loh, sapa jare bokong iki? Loh. Kenapa lagi? Loh, Nenek. ya Allah, digani opo mesti iki? Ya Allah. Aduh, lain iki. Lain sare di omah ya, omah mesti mangan dhisik. Lain. Berhasil. Tuh. 4 sehat 5 sempurna. Mbok. Aduh. Loh, Mbok, opo men, Mbok? Aduh. Oh, sudah gak manu, Mbok. Dina demit semedani aku mang nak. Aduh. Lah ndek ndi sih, Mbok? No demit awan-awan. Lah iku mang ono nak. Aku disebuli ambek dijawili barang bokongku. Paling ya kepingin, Mbok, demite nang riko lek jawil bokong. Lah kepingin apa sih nak? Wong mboke iki ora duwe apa-apa. Duh, lek kon iki jan ono-ono ae. Jelas di pawone mesti ku mang ono demite nak. Aja sampe mlebu rono kon. Oh, ya gak kirane ono, Mbok, demit dhek pawone Tante Miska. Lah kon iki dikandani wong tuwek kok gak percaya sih. Bare demit ya arep opo nang riko? Wong kari blong kulit tok ini. Lah wong demit kon niku ya lek menungso biasa ndelok aku iki wis elek tuwek. Lah lek demit ero lek aku iki tilake wong ayu. Oh, saumpama aku dadi demite, Mbok, ra kolu nang riko. Padha, masih aku ya ra kolu lek ndelok kon. Raine koyo waduk, rambute jegre koyo duk kenek kae nyikati WC. Ora ini dhewe koyo donat kupur ae. Apa? Aget terus lo tak loloi paping jibrek lambemu engko. Lah, urip iku nglamak nang wong tuwek.
iki. Barang kali tak ladeni. Apa kan ngerti kon. Nyanyi kan iki. Tek nabi, pakai iku cek parek. Kudu kamu ini gak nakal-nakal tak kamu ini. Ini nek kancane ngono. Kon iki bentak ombeni munyir kon iki. Woi, kutai wis. Kau ini. Nakal. Ikutku. Aduh. Kau gini. Aduh. Makaran. Masih kan berburu itu kenapa kau gini? Kau be. Kau dulu. Apa bi? Kenapa mendeli kan? Cek elek-elekan kan. Ayo, beles ini. Apa bi? Kan dilekno apa elek tampelen. Kon tambah belang. Beles ini. Kon. Duh lah batikku elek-elek rek. Gimana ini? Makanya nang Yamis ke dikongkon gawe batik aku. Terus ngene elek. Aku riyo masih gak tuku pakaian iki ya sapi kowe batik Madrid. Oh babas rek ngene wis. Batik to Gusti Amo iki wis. Api. Apa piye cok kon? Wis. Kon iki. Saya gelem ngarit dhewe. Nampik sebet ini ini gelap motor sunai belas ini Aduh, Mombo. Ya karang gimon cek gak sunat timbangannya aku tadi tumbal. Kok enak temen. Wis talake. Iki ngono demi kebaikan iki Mundo nuruto. Iya, Mbok, gimon baik laku. Lek aku timbangane nuruti koyo iku mang, Mbok. Karon pegatan timbangane mati si enom. Nyusu. Ojo dikerangkai aku. Aku ada nyusu. Aduh iya yo koyo. Wis ngene ae nduk aku tak golek cara liya wis lek ngono. Iki lek gak dilebokno nang menungso blaen iki. Lah terus sapa, Mbok? Sing ate dileboni ku lho sapa? Wis apa cari aku nduk, pokoke gak nang kon lak wis. Wis, lek iku ngono sak karepe Riko, Mbok. Sing penting aja sampe nang rogoku. Aku iki sik kepingin panjang umur. Iya wenduk iki tak aturi wenduk. Yo. Tolong aku aja dipageri. Aku ada mie. Salah Mbah, sampean tenang Mbah. Mungkin kula lironi sing rada dlawer Mbah. Nggih. Mau aku karepiku. Iku kowe mangkok. Sampeyan nurut kula Mbah nggih Mbah. Tolong aku. Kaya opo yo rupane ngono iku? Ya opo sih, Mbok? Praene iku penasaran aku. Ya aja sampe eru nduk lek kondo. Sita semaput kon lek nguasno iku nduk. Ya jenenge iku Raja Simbar nduk jenenge nduk. Gawe pakaian simbar. Praene ya kaya gimun. Tapi elek. Sapa sing aku iki ganteng? Aduh nggih Mbah, ganteng Mbah. Ngapunten Mbah nggih. Anjen aku dhewe iku bingung, Mbok. Kok iso sih gimun sampe koyo ngono sampe gak kena disunat gara-gara konoan iku lho gara-gara opo? Ya salah gimun dhewe biyen nom-nomane iku, Nduk. Biyen iku senengane medok, Nduk, dadi meguru. Sampai dibalekno maneh manuke nang bae iki. Ngono lho, Nduk. Nama guru iku tujuane opo? Ya cek disenengi wong wedok, Nduk. Wong gimun. Aduh, kok kebacut temen rek, gimun iku. Saking senenge medok sampe direwangi koyo ngono iku lho. Duh ya mbok, nang jenenge arek enom biyen. Wes tolong aku. Aku selak kepingin ngrasakno bojone Kimun. Dang tolong aku.
Apa Jam? Apa mulih kok? Entas iki, Mang. Waduh, Rek. Iki sepeda Riko iki. Riko iki kemenyek Riko iki. Sepeda ngene iki lho Dek, kene wis gak umum. Gak payu. Anjene ora tak dol ya payu Jam. Lha apa kon iki? Ya masih didel lho Cak Mul gak ono sing tuku sepeda ngene. Gak ono sing gubris. Lah nek sepeda ngene iki ya lakar suwe payune Jam. Tapi lek lambemu cepet. Ya lah kan cepet tau Riko. Tas-tas ngono lho. Barangkali gitu ngono kuwi. Wis seru emang ambek. Alah wis gak usah kakan cocot. Iki lho. Awakmu iku apa? Gudiken ta ya apa? Kotek Riko iki. Itu kotek iki. Lah opo? Empok biyen baca budeng aku disambat Riko iki. Itu tuh kotek iki. Kodek kayak gini Riko guys. Wis Jam. Aku ora ngrungokno kon ceramah. Kon ngerti bojoku ah? Ya patok mangangsu. Kok kendel mengulono tak tunggu gak gelem. Lah aku kok ora pedhok ya? Ya gelem mulai dah Riko iki. Dinteni ta. Opo tutul-tutul kayak kucing belang telon iki, Rek? Lah lawange dikancing ngono Jam. Lambare Riko lah opo mulai Riko iki. Lah wong aku duwe omah kok gak oleh mule lho ya opo kan iki? Anu, ajeng pegah tenan ae wis kamu, tak peki. Oh lambemu. Titik eding ngono lho Kang Mul Riko iki. Langitmu berkat ta titik eding barang yo. Duh, mbok sing loman Rek nang kajane Rek. Oh, Pus. Mereka kudu ngesro ya nek bakri Rek. Barek kon iki lho pus iku ngesro aku tok. Kon iki tak tulari iki kon, cek tampelen kon. Kok ono yo menungso belang telon ngene. Yo lek kucing larang. Langgitmu aku ki naine ngono to niki. Kucing. Balik tanah duso, tompele cek ilang. Kon wis. Tadi wong iku aja kopros-kopros. Cak Mul aja tidak lo kok ketularan. Kuwi kon kok. Lapor kok guyu. ora. Balik kawanan tukang kelas kono lho, cek diklentek tompele. Nek bakri Rek. Ikut. Wek. Ikut. Mbah, genahe jenengan iki gelem dilebokaken teng ragane sinten, Mbah? Aku ngono manut, pokok rogone wong iku genah. Oh, lek ngoten, Mbah, kula lebetaken teng raga kurbaning jabang bayine medhon nggih, medhon. Ora. Aku ora sudi. Tekan. Aku tau mlaku mental. Awak gantenge koyo ngene, kate kon lebokno arek ning gato-gato iku. Ora sudi. Aduh, Mbah, lah sapa kirane gelem? Ya napa lek jamat mawon, Mbah, jamat. Dah! Lek iku aku gak apa-apa. Aku tak nemplok di tompele iku. Oh, lek ngoten nggih pun, Mbah, kula lebetaken pun, Mbah nggih. Kula sukuni. Tapi aku mau nemplek tompele sini weteng. Aku jauh sini pipi. Assalamualaikum masalah kakek ganyang ini dan yang kakek resoni reso engkang pawerso dulure jabang baining kimun amongi kimun sengkala saka wetan kulatur bali mangetan sengkala saka kidul kulatur bali mangidul sengkala saka kulon kulatur bali mangulon sengkala saka lor kulatur bali mangalor balik saka kersane Gusti Allah taala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mlebu nang raga kurbaning jabang baine jamat mlebet saking Allah la ilaha illallah
Ojo waras-waras lek gak aku sing marasno. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga paringi lancar mariki. Saman wis.